Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pripun kasarasane? Sae nggih. Sugeng pinanggih malih ing pasinaonan basa Jawi kelas 6 kalian Ustazah Nurul ing babagan teks informasi. Sedurunge kawiwitan, yo Mas basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bocah-bocah, ing pasinonen iki kowe bakalan ngerti apa sih sing diarani teks informasi lan apa wae jinise teks informasi. Yuk cah, dipelajari siji mboko siji. Teks informasi, sing diarani teks informasi yaiku teks kang isine nginformasekake apa wae supaya diweruhi wong akeh. Ya cak, dipangerteni ya, yaiku teks sing ngewenehi informasi marang wong liya. Saiki coba setetekno rong gambar iki. Saka loro gambar iki cah, kowe mestine bisa bedakake informasi apa sih sing ana ing gambar siji lan gambar loro. Gambar siji wis katon ya cah, tanduran sing subur wernane ijo. Sing nomor loro ya iku tanduran sing wis mari ditegor. Ditegor iku ditebang cah, lan katon gersang utawa garing. Saiki wujude teks informasi. Teks informasi iku wujude kaperang dadi loro, yaiku lisan lan tulisan. Lisan cah iku bisa kok rungokake saka radio lan TV. Yen tulisan iso kok waca ana ing koran, majalah, spanduk sing nang dalan-dalan. Kabeh iku cah ngewenehi informasi. Saiki jinise teks informasi iku kaperang dadi papat. Siji, pawarta. Loro, persuasi. Telu, sesanti utawa slogan. Papat, pariwara utawa iklan. Nomor siji, teks pawarta. Teks pawarta iki cah wis tau kok sinawi ana ing kelas 5. Apa sih teks pawarta iku? Teks kang isine ngandharake fakta, jelasno fakta kedadean. Ana berita apa wae sing nyata ora digawe-gawe. Iki ana ing media cetak utawa elektronik. Lan isine aktual. Aktual iku berita sing kekinian, sing lagi diomongke wong akeh. Lan faktual sesuai fakta, ora ngarang. Tulodone, coba setitikno gambar loro iki, cah. Lho, ana gambar jembatan utawa dalan iki sing ambruk. Sing sijine gambar loro iku banjir, cah. Lho, banjir ana ing ngendi? Ngendi? Saiki coba kowe rungokne Ustazah bakalan maca teks pawarta. Banjir bandang lan longsor Trenggalek. Bupati Trenggalek Emil Elistianto dardak ngirim pesan ringkes marang kantor berita antara ngandarake yen wis dumadi prahara lemah longsor lan banjir bandang. Lemah longsor lan banjir bandang nrajang tulung kecamatan ing Kabupaten Trenggalek, yaitu kecamatan Munjungan, Gandung Sari lan Kampak. Prahara banjir bandang lan tanah longsor mau kelakon ing dina Selasa 16 Agustus 2016 pukul 02.00 WIB. Sawise udan deres meh sedina sewengi ora leren. Prahara lemah longsor kang nggawa korban jiwa siji asal desa Senden kecamatan Kampak lagi surut lan bisa ditangani ing dina Rebo 17 Agustus 2016. Prahara banjir bandang medhotake kretek ing dalan sing ngubungake kecamatan Kampak Munjungan lan Kampak Gandung Sari. Uga ngrendem ewohan omah. Pedhote kretek mau nyebabake bantuan kanggo korban prahara banjir bandang sing dilewatake BPBD ora bisa dikirim kanthi lancar. Wis bener ya cah, teks iku mang kalebu teks pawarta utawa berita. Wis ana ciri-cirine, ana kapan kedadeane, ing ngendi, sapa wae sing kelibat ing bencana iku mang, kaya ngapa kedadeane ya cah ya. Saiki sing nomor loro yaiku
teks persuasi. Teks persuasi yaiku karangan kang isine ngajak lan ngeyakinake sing maca. Iki wujude paragraf ya, Cak, teks persuasi. Coba delengen iki ya. Coba dirungokake. Ngopeni banyu sumber panguripan. Banyu mujudake sumber panguripan. Makhluk sing urip ora bakal bisa urip tanpa banyu. Banyu sing dibutuhake banyu sing resik, banyu kang bebas polusi. Nyatane ing jaman saiki angel banget golek banyu sing resik bebas polusi. Tok banyu lan wis kali wis akeh sing asat amarga wit-witan sing nandon banyu wis entek ditegori. Banyu kali ya wis kenek polusi amarga kanggo buangan uwuh lan limbah pomahan uga limbah pabrik. Banyu kali kang kebak uwuh lan limbah mili menyang segara. Mulane segara dadi reget tercemar. Supaya ora kekurangan banyu resik, ayo podo ngopeni sumber banyu kanthi nandur wit-witan sak kiwa tengene sumber. Ojo buang sampah lan limbah menyang kali. Mula saka iku ayo bebarengan gumrega ngopeni banyu minangka sumber panguripan. Saka teks mangca wis katon ya ana tembung sing ngajak yaiku ayo. Nah iku tandane persuasi. Ngajak iku mang supaya ngajak apa, Cak? Supaya duweni banyu resik. Soale banyu iku sumber penghidupan. Kabeh makhluk hidup iku mbutuhake banyu sing resik. Saiki sesanti utawa slogan. Apa sih sesanti utawa slogan? Yaiku isine ngajak lan ngelingake. Loh, lak yo podo karo persuasi. Beda cayan persuasi iku tekse dawa, yen sesanti utawa slogan iku tekse ringkes titik. Coba delengen iki. Ana gambar. Ana tulisane negor sauwit nandur 100 bibit. Iki ngajak apa, Cak? Ngajak nandur wit-witan. Ojo seneng negor utawa nebang wit-witan. Ayo yo nandur wit-witan. Sing terakhir ya iku teks pariworo. Teks pariworo utawa iklan. Kowe mestine wis sering ketemu ya yen ing TV, ing HP-mu dhewe-dhewe iku ya biasane ana iklan. Iklan iku Cak kanggo mamerake lan ngajak supaya dideleng, dituku lan digunakake. Biasane iklan barang ya, Cak, utawa panganan. Coba saiki delengen tulodo saka usada. Ana gambar Dera Go Green Indoling Polatama. Nah iki tulisane sabun deterjen rakyat ramah lingkungan. Nah iklan utawa pariwara iki dodolan apa, Cak? Dodolan sabun deterjen. Nah kaya ngono mangca sinaune dina iki. Kowe wis sinau papat jenis teks informasi yaiku pawarta, persuasi, sesanti utawa slogan, lan pariworo utawa iklan. Gampang ya, Cak, sinau teks informasi ing dina iki. Ya wis, Cak, yen ngono ayo dipungkasi sinau dina iki nganti maos. Hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bocah-bocah aja lali ing omah. Salat 5 wektu. Maos Al-Qur'an, ngrewangi wong tuane, sinau sing temen lan dadi bocah sing bagus ing omah. Yuk, Cak, dipungkasi ustazah ya, Cak. Ustazah nyuwun pangapunten lan matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.